Ini request dari Mas Ari Kusuma, sedulur kita, suruh nyepilkan power Warhol. Sebelumnya minta maaf ya lor, nih powernya rakitan sendiri bareng bekas. Nih, buka dulu, awas loh, tahu ada tikus enggak. Ojo lali golek seneng lur. Urip ojo digawe susah. Alah. Oh, Wes butuh hiburan. hiburan golek seneng los wae. Butuh hiburan ning golek seneng Iya. tok. Segala apa yang butuh seneng ya anggap hiburan. Sing penting ora ngrusi barang liyane pokoke los. Cere-cere. Lho. Iya. Ben aja kena anu lho. Wedhus iki. Trocoh lho, telak-telak cecak lho golek amane to. Nah, Pokoknya iki sing nggo ngedere 18 loro. mana? Iki Power ini. powere iki gawe 506. Iki ming ora stereo iki. Ini enggak stereo lor. Udah ming sak apa kowe sak poweran. 506. Apa iki power? Trapone sak enenge mareke yo ngene iki 10 ampere loro. Traponya 10 ampere 2 lor. Elkone Terus elkonya 4 4 berapa jenenge 100 volt 10.000 mikro. 100 volt 10.000 mikro. Papat iki to Pat. sibane gawe mene gawe rong set anu dadi ning wenengen iki kan patang set to sibane. Anu kuwi iki go ngedere iki lho, go ngedere iki loro. Oh, buat ngenggorek apa ngederne nih? Alah sebetulnya gue ngundang stro iki Oh, lho, iya. speaker 12 loro. Menghidupkan speaker 18 in ya, 2 ya. Yo. Sing khusus iki berarti. Iki siki. Sing khusus ini. Kayak siki yo padha ae yo ya. Tuh, itu Iku kan isore nggo kedere kan. power juga ini. Heeh. Speaker kan papat 12-an. Dadine powere sak porsi tok. Gawe speaker loro. Seluruh pembuka yang ini yang power satunya. Yes. Padha aja. Mumpung longgar ini habis ngarit tadi lor. Kok buka studio kok ada kawan suruh nyepilkan power. Oh, rakitannya wis kabeh. Tapi ya wis raketan kuno nih lor udah. Oh, Nek kon tirik-tirik kaya sing wong ahline ya urung iso. nggak bisa ini lor. Ini cuma Antara produksi ala kita ini, ala Bahni. Otodidak. Iya apa nih? Jadi Padha sebenarnya tipe karo kuwi, tapi iki elkune cilik ming 50 volt. trapo tetap 10. Trapus tak panggas 10. 2. Angker loro. Elkone yang beda. Beda iki volte cilik ora kaya kuwi kan 100 volt. Ini 50. Elkonya 50. Ya. Kalah ayo tenagane. Empat. Sik rusak Ini kuwi. besar kalau ini lor. 4 juga sama 4-nya ini. Iki kan volte kalah. Toshibanya sama. Padha to sibane iki. Lagi sing Iki protektor iki. protektore. Ya ono nek konslet kan ora Walah wingo. putus nih speaker iki tak wis protektif iki. Cuma gue mutus arus ya ini. Ya nek konslet. Kalau waktu konslet ada gempa. Ya timbangane medhot nih speaker iki gak nyepul nih iso ora normal ya tiduke. Opo alah untuk Aman. pengaman speaker lah intinya. Nah, Oke, iki ngedere. Ngedere. 12 loro, podo berarti. iki 12 loro, tapi tenagane sik rusak iki. Tenaganya Tegane elkone kalah iki.
Nirkone urung di duit nak kok gede. Ini tenaganya banter iki omong lor. Cuma ini speaker ini box yang kita bikin kemarin lor. Ngogros sih. Soalnya anu otodidak ini pokoknya tanpa Ukur-ukuran pokoknya tanpa apa jenis skema. tanpa skema. Pokoknya asal bikin ini. Nah, wur. Kebetulan kemarin habis adol damen ngutuku. Sudah ngawur. Nih power satunya lagi lor. Iki sitoke. 3 berarti. Nunggu spekre dhewe ya. Berarti satu power 2 speaker ya dia. Iya. Nah, satu power 4 speaker kuat nih. Power umbro kaya ngono tenagane kok neng. Oh, alah. Manu trafone cilik. Trafone gede ya mungkin Kuat ya sing bunder ya. ya ngono duite muni ya. Gak ngopo sekedar golek senenge sak kuwate ngono lho. Nah, lah wong iki kelas emperan yo karaoke bengi-bengi lho di. Kalau malam di sini full nih lho dulur podok karaoke soalnya desa hiburane adoh. Nah, ini luwih gede kata iki. Wah iki. Padha ya. Ya waduh Loh. sawang tok. Iki nggo rolasan loro. Oh, ini power buat 12-an. Loro. Trafone malah luwih cilik nang ndeme kalah karo bondone ya. Trapone 5 ampere loro. 5 ampere mo. Iya, 5 ampere loro. Elkone Elkone ya papat. Padha karo 50 volt ya. mau 50 volt apa ini? 50 ukurannya 50 volt. Iya 50 volt. Voltnya 50. Tosibane po sama. Padha to sibane padha ya padha gawe 506 powere. Iki. Iki ora nang anune. Protake ora dituki. Duh. Aja ya lho. Ora dituki protake. Kuwi. Gayanya mixer derbo ini. Ini mixer Mas Hari monggo niki. Mixer derbo sekalian nium samplak dibolongi. Rakitan kuno ini nek 10 tahun nang ini. Hah? Luwih ya 10 tahun. Wih. Ya putus ning sak nemune tokne iki bok ngawur ngono lho. Bok sak pethuke ngono lho. Ini boxnya bukan beli lor, maksudnya beli di tempat rosok. Rosok kuwi. Bok ngawur putih. Ini box bekas tip. Bolong anu Dek. sak-sake. Ini bukan Bondone kan sekedar golek senenge wis sak enenge. Seneng-seneng. ya. Ini dijajal sih toto. Jajal ya. Coba piye lor dalut-dalut. Oke, coba sih ya. Disusun kembali lor. Dicek sound tipis-tipis lah ben mari penyanyinya ngarit lah ya ini lor. Terus orang ngaritnya ya golek seneng ya. Tutup sana nih. Iki sing berolasan. Ada barang rosok. Ini banyak barang bekas sih rosok ini lor. Lima sekrong. Salam seduluran buat Bolo-Bolo Blitar, So, Gunung Kidul, seluruh Nusantara. Mas Bani, Mas Purwanto, Gunung Kidul, piye kabare? lagu. Dan semua subscriber kita matur suwun. Golek seneng. Dicoba tipis-tipis lor. Habis ngarit tuh rungon-rungon. Sing rolasan. 12-an. Iki sing go isor. 12-an. 18 yang bawah ini lor.
atas. Ngobrol-ngobrol lagi suaranya. Ora apa-apa. Ora kapal banter. Aku headset ya ora aku. Full 506 sih. Apa nih? Ore rakitane anu ku lho, PCB niki 506. 50 bro. 506. Butuhane jerone ya. Hmm. Oh, butuhane kaya ngono kabeh. Sudah ini tadi sepilkan. Oh, kayane tukang arit ae sing ngene iki. Yes. Ini produksi tukang ngarit ini sandalan nih ini gitu. Ora sekolah lah. Sekolah jane D1 jane. Produksi tukang arit kok ya. Ini tak kayak judul Sepil Power Tukang Arit mana itu. Oke lor, matur suwun.